teren. Ah, bet. Oi. Asik-asik. Tenang le kok disawer lawon. Cilik-cilik pinter banjal lisan. Le Wisnu. Heeh. Olahraga ya Le Ben. Nggih. Heeh. Kepanasan po kademen? Panas pol. Oh, panas ya. Pol. Jan kok wis ngunjuk teh apa urung? Dereng. Wah, Pak Juwadi iki njaluk teh iki. Wah, apa iki? Iki wis gak bagus belas iki. Berbahaya. Berbahaya sing ndi? Berbahaya kowe. Kok blangkone diantemne barang iki gek nesu apa piye? Kok mandek-mandek panas awane. Lho justru nek gak mandek-mandek iku sampean iso keringetan. Hah? Empun keringetan. Wis keringetan ya? Empun Oh, keringete akeh banget ya nganti atus. Nggih. Ya. Raup e. Raup nggih. Alah kelas pira nak? Kelas pira? Sekolah lali ae. Lah terus nek suwe ndak sekolah iki carane belajar piye? Wah, ae dhewe kok. Hah, piye? Layang no. Heh? Layang. Nggih layang. Nggih layangan. Loh, lah kok layangan? Online. Oh, Serba canggih. daring ya. Nggih, daring. Oh, daring. Golek panganan. Daring. Da. Ngerti ora? Heeh. Dari lurah. Ayo nyapok. Eng. Dari Pak Lurah sing dereng paring ngono. Nah, iki ya. Nggih. Berarti awak njaluk dicair Pak Lurah berarti. Lho, nggih. Wah. Harus. Wajib ya? Wajib. Wow. Hukume fardu
Oh kaya salat fardu ain barang. Aku mau budal iki temen tanggapan taga. Setengah tahun temen tanggapan. Gila nih. Biasanya tanggapan campur sari, tanggapan GM niku budalnya mesti mampir Indomaret. Saniki mboten lali carane bayar. Lali carane bayar saiki ya Le. Lali carane bayar. Mula kuwi ora diampirne nang Indomaret ya. Heeh. Ya sing sabar ya nak ya. Heeh, mula iku. Lah ndi teh iki? Dolang nggih. Kok durung teko iki? Teh. Rawon ya? Teh, ya apa ngene iki teh nek gak metu-metu piye ngene iki? Heh? Panas. Wah, sangel berarti wong wis sangel wis. Angel temen tuturamu. Angel atur-aturane ya. Angel. Kesalahan. Ana panyuwunan caping gunung nih. Caping gunung. Caping gunung Jenggleng. Oh nggih. Nah, bagian Jenggleng biasanya sing gerang-gerang sing Jenggleng. Saniki. Wah, saiki sing merengil-merengil kok sampean ngene iki, ya. Ya, Jenggleng ya. Nggih. Karo milih yo sak karepmu milih sing ndi? Niki. Sing iki. Nggih. Oh, budhe sing iki. Nggih. Oh, iya ora apa-apa. Monggo. Bu Dwi Ratnawati. Bengi. Wah. Lah jarene dirimu sing Jenggleng. Nggih. Ya bawa pisan no. Bawa pisan. Saben bengi Ayo Jenglengen Le. Iya wis manut sampean. Wah. Mbok. Piye Le? Nu, piye? Ah sing ditakoki saiki ha? Mending Penak ya? penak pol. Penak ya? Ganti neh. Lho ganti neh. Oh, ganti neh no. Iku mau wis penak iki nyoba. Oke. Ah sing abang sitoke iki. Gede. Apa? Kuwedi. Wah, enak iki, enak gede. Mosok nu ngene iki kau wedine. Lumayan. Yen memajang mong karo janur kuning janur kuning No? Mudun. Delodok Iso dadakno. mangkring kaya ngene. Mudun kok jar. Le. Endi mike? Kok njur mangkring le? Sumuk. Eman ya mergo gudi ya. Nggih. Kimplak kok dudune. Kaya dudu apa? Gule. Iki siji penak, loro penak. Lah sing iki mesti tambah penak. Ayo Ben. Jos. Ayo Ben. Ayo, nah iki Rai. lah dicoba sik no. Wah iki wis penak, iki saya Dijajal dhisik. penak. Lah iki. Jajal dhisik. Jajal dhisik. Jajal iki penak ora? Heeh. Sing arep mau piye? Mending ya. Mending. Sing nomor loro Mending. mau mending ya. Mending pol. Wah, mending pol. Saiki nu. Ben ngadeg ben. Nu. Ngadeg. suwun, Pak. Kancane ngadeg e. Matur suwun Pak, masuk. Adem. Hah? Adem. Padha.
Wis Padha. angel wis. Ya, anakku situ ya. Wah. Nikmatnya. Wes los dol iki. Ayo Ben. Kaya No. Lah. No, no. Wis no. Teh wis sing durung apa? Ngajak kaya maya ya. Teh wis sing durung apa? Kopi. Heh? Kopi kali sangu. Kopi karo sangu. Pak Juwadi kopi kali sangu. Kopine nggih dalange sangune nggo arek ya. Lah mudun nggih. Lah piye? Lah ngapa no? Oh, Gusti Allah ki seneng barang ganjil ya. Nggih. Nah, mula kuwi jenggleng ya kudu ping 3. Niki sing mau ten pinggir dalan villa mau. Aku toh. Aku kawitan roh iku ngene. Iku lho dodol apa sih tak golek dagangane kok gak ono ngene. Piye? Pacitan. Ah iya, kembang. Opo? Lanang ta wedok? Lah rumangsamu piye? Nggih suruh lanang. Oh iya. Perlu dideloki. Kembang. Opo? Banci. Angel. Mama Sri. Wah iki masuk kata nu. Ayo nu. Gak blok kok iki. Jenggleng, ayo dijenggleng. Breset. Nu. Lah kok muni mak klutek ne apa nu? Lha nggih napa niku? Heh? Gak beres iki. Ya ora beres sak tre. Gak beres iki. Sing marahi ndak beres apane nu? Lho, lah nggih niku. Lah niki perlu direnovasi. Busine ketoke mati nu. Nggih, busine wayang ganti. Heeh, ganti. Kampase entek. Wayang ganti. Ayo Ben. Iya, Ci. Ya apa iku, Mang? Keri. No. Kapan nak sing beri? Lek sing marahi ku awakmu jenggleng ACDC ku lho. Lah, kuwi lho niku sing Sing marahi. reng dengan konslet. Lu. Mening, Mbak. Anteng. Sangune dereng. Sing ngeyel. Aduh, songah sangu ae. Panas udan. Ora sida mening nu. Iki lho, panitia saking cepete ngene iki. Orang sempat diundur nek. Udan panas. Panas udan. Janjine keprimas. Janjine kepriye. Aja mepet-mepet. Jane peraturan protokol kesehatan iki wis ket mbiyen ya. Iya. Ya, lihat senggaan iki aja mepet-mepet, aja Nah. ngesuk-ngesuk ya. Lah wis jaga jarak Nggih. iku berarti. Asline ngoten tapi mboten krasa. Ngesuk ae. Panas udan aling.
Duduhno kreativitas. Dadi barang iki. Jaluk apa? Nu. Wisnu. Sapa iki? Aku tuh Wisnu. Lho. Lah iki Wisnu. oh duduk Wisnu iki. Oh, lah sapa iki? Sapa lho? Tukiran. Oh, Leran, tukiran. Ran. Nggih. Nah, awakmu iku aja manggon nok ngene ragane Wisnu Ran. Iku sakno iku bocah cilik. Sakno metu ya. Lho, lha apa mo? Lho, lak ya sakno Wisnu. Akeh nang metu, akeh tang. Pak Lurah endi? Heh? Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah, goleki Pak Lurah. Oh, awakmu jaluk kembang, cek apa? Sing nyediane Pak Lurah. Beling. Kaca. Setum. Lho. Terus jaluk Pak Lurah teko. Oh, nggih. Pak Juwadi sampean ngriki Pak Juwadi. Wah. Iki anjene. Entek Pak Lurah. Oh iya sik sabar mbok gelani. Heeh iya sabar ya nak ya. Sik sabar Ran tukiran. Wah. Nah. Hai ditambani karo Pak Lurah penyane Pak Kades, Pak Juwadi.
nu ngambek besar nu cara tayub. Zaman berjuang gergelingan anak lanang biyen tak openi Tayub kidulan tau, tayub kidulan, Sragena. Caping gunung lan serampat sampun dipun pinanggani lan panjenenganipun Jeng Dwi Ratnawati lan Jeng Yohana. Nu? Nggih. Iku mau jare jula-juli losdol siap ta? Wah, jula-juli losdol. Hah? Nggih, tengah-tengah. Siap ya. Tengah-tengah. Tengah-tengah. Oh iya wis sembarang wis. Dagelan nek tuwek dadi dukun.
iya. Kawan-kawan. Ya iyo ya iyo. Macada macada cari wong biyen wajida wajidau sapa sing teman bakal nemu tegese temen sing jujur lakumu sebab wong jujur ngono iso nonton uripmu. Los dol ndang lanjut lemu WhatsApp-an tepake datane yen entek tak tukokne. Kok tutup-tutupi nomere mbok ganti senajan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas. Aku terjun nang kesenian mulai kelas 4 pancen aku wis duwe bakat. Tak sambil sekolah, sekolahku sampai tamat. Cita-citaku pengen dadi pejabat. Dasar wis nasib, aku dadi dagelan. Senajan kene kenek disandang lan dipangan. Cuma ngidung liburan, ayo ditabung gawe masa depan. Nyambut gawe dadi dagelan pancen gak soro nek dibandingno karo wong nyidak boto. Cuma ngidung karo mentul-mentul bayaran kulo 15 yuta tapi gak ijen didung wong sadeso. Kulo ngidung lak dino iki eling-eling tanggapan nang bumi aji dene kok mulai disangoni saya ucapan terima kasih. Dene kok mulai gak disangoni sampai buyar yo tak enteni. Oh oh. Alon-alon sih. Ora usah kesusu. Tani opo? Heeh, kesusu golek apa? Ku heran jaman saiki lanang wedok gak gelem kari rame-rame nang kantor imigrasi kepengin nyambut gawe dadi TKI. Surate komplit budal nang luar negeri
juragan sabar nyenengno ati oleh juragan kereng kadang-kadang boleh tapi aku duwe prinsip dhewe nyambut gawe kono kene lah padha wae sing penting ana hasile aku duwe ide buka pecel lele gak sepiro batine aku duwe ide nandur dhewe nyemplung lele ning kudelku lah kok leleku dhewe cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun pangapura. Jengga. Jan. Ya manu. Ndak sentimen muni ya. Lah iya. Saya kata tanggapan. Anu panjene le. Wis suwe ora tau tanggapan. Tanggapan sepisan bunga hatine. Bunga hatine. Mula dilosno. Los dol pokoknya. Los dol ya. Nah, nggih. Juli los dol. Tak kira terbaru. tak kira jula-juli los dol apa jebul cakepane lagu los dol. Oh, alah bolos ya nek iki los bol ngono. Heeh. Matur sembah nuwun ya Le ya. Wis adem ta? Napa? Adem ta mboten? Ya. Adem. Adem mboten enten sumur iki. Mergo wis dikancing ambek Pak Lurah iki. Nggih, kok dikancing. Anget dadine menan. Bener gak enak ya. Nggih, matur sembah nuwun ya Nak ya. Bila ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Heeh. Umur panjang, boleh kita mandi di sungai lagi. Ya apa kancane anake wong ngantang ya aduse nyang kali. Matur sembah nuwun. Anyways, cukup sampai di sini guys video hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dah.